Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam tabi'in nabi'in bisani ila yaumiddin sunnah hadrati jamin awliya ta'ala ina makar misliya maqad biya bari wa bahlu biya wa ala sunnah hadrati aimati arba'a mutin wa kulli fikri wa sunnah hadrati jamin masyayikhi wa sunnah hadrati asyik kubri wa wa syahadu qadri jari wa sunnah hadrati jamin masyayikhi wa nahu sunan wa syahadu syahadu qarib Asyik mazim dan asyik mahasmin alaihi wasallam asyik imam Yahya bin Muhammad alaihi wasallam asyik Ahmad bin Mas'ud bin Azim wa Zajir wa Sawi anna ulayat wa sabir rahmati wa nadi rajati fil jannah wa a'adallahu alaina min barakatihim wa karamati anwar wa syafaati wa summa khususan ila hadrati abawaina wa abawaikum wa liqati hajatina wa hajatikum salawalahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimallah wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Wa min adwiyati ihtiqarin nasi. Niku nggih. Wa min adwiyati ihtiqarin nasilan iku setengah sangking pira-pira obate utawa tambane ngelokne utawa ngrendahne manungsa tadabburu qaulihi utawi angen-angen dawuhe Gusti Allah taala rupane dawuh la yaskhar qaumun min qaumin asa an ayyakunu khairam minhum la yaskhar aja ngina sapa kaum min kaumin saking kaum kang weneh asa menawa apa ayyakunu yen to ana sapa kaum iku khairon luwih bagus minhum tinimbang kaum kang weneh al ayah wa qaulihi ta'ala lan angen-angen maring dawe Gusti Allah taala rupane inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa inna temen setuhune ingsun iku khalaqnakum dadiake sapa ingsun kum ing sira kabeh min dzakarin saking wong lanang wa unsalan wong wadon ila qaulihi tumeka maring dawe Gusti Allah taala rupane inna akramakum indallahi atqakum inna akramakum temen setuhune luwih mulya-mulyane sira kabeh indallahi ing dalem mungguhe Gusti Allah iku atqakum luwih takwa-takwane sira kabeh wa qauli ta'ala lan pangendikane Gusti Allah taala rupane fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bimanit taqwa fala tuzakku mongko aja ngalem utawa muji sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh huwa utawi Gusti Allah iku a'lamu luweh ngudaneni biman kelawan wong ittaqo kang takwa sapa sira farubama kana mongko terkadang ana sapa al muhtaqaru wong kang den ina iku athharo luweh suci apane kalban atine indallahi ing dalem mungguhe Gusti Allah wa azkalan luweh bersih apane amalan-amale wa akhlasolan luweh ikhlas apane niatan-niate kamakila kaya oleh den dawuhake rupane kamakila kaya oleh den dawuhake apa la tahtakir dawuh la tahtakir ila akhirih maknane la tahtakir aja ngina sapa sira fil alamina ing dalem pira-pira wong alam kabeh fil alamina ing dalem pira-pira wong alam kabeh akal lahum ing luweh kidik-kidike utawa cilik-cilike alamin falarubba makana
Mengko yakti terkadang ana sapa al hakiru wong kang den ina iku ajallahum luwe agung-agunge alamin. Wa yuqalu lan den dawuhake apa annallaha tamastuhune Gusti Allah iku akhfa nyamarake sinten Gusti Allah salah satan ing wong telu fi salah satin ing dalam telu perkara rupane wali ya waline Gusti Allah utawa kekasih Gusti Allah fi ibadi ing dalam kawulane Gusti Allah. Yang kedua waridahulan ridhone Gusti Allah fi taati ing dalam taate Gusti Allah utawa ibadah maring Gusti Allah. Wa ghadabahu lan ghadabe Gusti Allah fi ma'asihi ing dalam pira-pira maksiate Gusti Allah, ing dalam pira-pira maksiat ing Gusti Allah. Termasuk cara agar kita tidak mudah menghina orang lain, ngentengne wong liya adalah yang pertama mengangan-angan dawuhnya Gusti Allah yang berbunyi la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairam minhum. Janganlah atau seorang kaum dilarang untuk menghina kaum yang lain karena mungkin saja kaum yang dihina itu lebih mulia dari dia, tapi enggak ketok. Mergane yo kadang derajate sing luhur iku di mata manusia biasa-biasa saja, klambine enggak genah, yo wonge iku cara sifatnya aneh, tapi ternyata di belakang dia itu merupakan hamba yang sangat taat, yang sangat takut terhadap Allah. Akhirnya yo sing ngece iku malah ketleyek, tibake dheke sing luwih ina ning ngarsane Gusti Allah. Dipenake ngomong ojo sampai ngentengne wong liya lah. Dilihat dari casingnya saja. Soalnya durung mesti wong sing casingnya iku elek, atine ya elek durung mesti. Kalih dawuh Gusti Allah yang berbunyi inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa inna akramakum indal atqakum. Jadi Allah itu telah menciptakan laki-laki dan perempuan. Dan yang dianggap paling mulia di sisi Allah bukanlah tiang sing sugih, tiang sing ganteng, sing ayu, sing awake apik, sing wedok bodigul yo duduk sing ngono kuwi ngono lah. Tapi yang dianggap paling baik di mata Allah adalah hamba yang paling takwa, baik laki-laki atau perempuan. Jadi ketoke wonge kok biasa-biasa ae rada nyeleneh ngono ya wis ora usah dipaido lah. Rada aneh titike dinggo rasan-rasan ngono. Ojo. Fala tuzaku angkusaku huwa a'lamu bimanit taqwa. Jadi jangan sampai kita menganggap diri kita suci. Wes budal ngaji wis wong sing ning ora ngaji paling elek ya urung mesti. Karena yang paling tahu hambanya yang paling takwa nggih Gusti Allah. Jadi adewe cara wong ngerti ada orang lain yang berbuat salah ya didongakne ae, ora malah dilokne ngono lho. Engko ketoke rada aneh titik peh cah iki kok didoi, cah iki kok aneh men ngono. Dibuli, enggak dikancani dan seterusnya. Karena terkadang orang yang dihina itu hatinya lebih adhar, lebih suci di mata Allah dan amalnya lebih bersih dan lebih ikhlas. Makanya dawuh Kiai Sair la tahtakir fil alamina aqallahum farubbama kan ala hikra ajalahum. Janganlah menghina orang-orang yang terlihat kecil di mata manusia, terlihat remeh. Ojo dilokne ngono kuwi. Ku dipaido dinggo rasan-rasan, malah dinggo guyon, nggih bahan guyonan malah. Karena terkadang wong sing diece ngono kuwi malah ning derajate luwih gedhe. Iki medene ngene iki. Sapa ngerti dheke wali ya to meneng-meneng. Waliane kancane maksudnya. Raja wali jarene. Dawuh Gusti Allah bahwa Allah itu menyembunyikan 3 orang mulia atau 3 hal di dalam 3 hal. Jadi Allah itu menyimpan 3 perkara di dalam 3 pertama yang di dalam 3 perkara. Yang pertama, Allah tidak menampakkan waline Gusti Allah di antara para hambanya. Itu gak ketok. Soalnya sing ngerti wali ya wali, la ya'riful wali ilal wali. Dan Allah menyembunyikan ridhonya di dalam taat seorang hamba. Jadi adewe ngaji, adewe salat, poso dan seterusnya melakukan taat
melakukan ibadah iki gak ketok mbuh diridani apa orang. Makane ojo kemelet lah. Kowe nek sing rada nyelit titik dipaidu. Dan Allah tidak menampakkan godop atau marah Gusti Allah di dalam maksiatnya seorang hamba. Mungkin ketika kita melakukan maksiat, yo damai-damai ae, seneng-seneng ae. Tapi yo enggak ditampakkan godop Gusti Allah. Makanya mungkin dari perbuatan kita itu ada perbuatan orang lain yang dianggap lemeh tapi lebih mulia dari kita. Sehingga kesimpulannya yo ojo ngenyek ning wong liya. Bagaimanapun bentuknya lah, walaupun wong gendeng ning pinggir dalan iki malah digejok ya ora oleh ngono kuwi. Yo terus guyon sing wajar ae lah, aja sampe niate ngino ya, aja sampe iki. Dadi guyu ning wong sing aneh iki ya termasuk menghina. Guyune ngece soalnya. Ojo. Wa minal akhlak ora nyindir awakmu lho Jo, ya dhewe grayah-grayah awake dhewe ngono. Soale aku ya seneng-senenge ceritane sing aneh-aneh ngono kuwi jare. Wa minal akhlaqi. Lan iku setengah saking pira-pira budi pekerti almardiyati kang den ridani iksaru taubati utahe ngekehaken taubat. Wal ikhlasulan ikhlas. Wal yakinul yakin. Wa taqwalan taqwa wa sabrulan sabar. War ridolan ridho wal qanaatulan qanaah utawa nrimo wa zuhdulan zuhud utawa maknane bendu maring donya wa tawakkululan tawakal wa tafwidulan pasrah wa husnus sarirati lan baguse ati wa husnud dhonilan baguse penyono wa tajawuzulan ngapura wa husnul khuluqilan baguse pekerti wa ru'yatul ihsani lan ningali bagus wa syukrun nikmatilan syukur maring nikmat wa syafaqatulan welas asih ala khalqilai ing atase makhluke Gusti Allah wal khayaulan isin minallahi saking Gusti Allah taala wa minan nasilan maring manungsa wal khaufulan wedhi war rajaulan ngarep-ngarep maring rahmate Gusti Allah wa mahabbatuhulan cinta ing Gusti Allah taala kalimaha luhur sinten Gusti Allah iya ya mahabbatullah iku al khoslatu pakerti al jami'atu kang ngumpulake lima hasini sifati maring pira-pira baguse pira-pira sifat kullihayo sekabehane sifat termasuk akhlak yang diridhoi nggih. Perbanyak taubat, perbanyak ikhlas, yakin, bertakwa dan seterusnya, ridho, qanaah nrimo, ora kedonyan, pasrah, terus duwe unek-unek sing apik, ora gampang duwe unek-unek sing ala. Iki cawe wedok iki ketoke sing kerep iki nek kancane sing nyelidiki dirasani ngono. Ngono ora iki? Mboten to? Jadi anak-anak nggih. Padahal yo ora ro padha ae ngono kuwi. Maksude lanang wedok kudu duwe perasaan yang baik, perbanyak husnudon. Kalau ada orang lain yang terlihat biasa-biasa saja ya jangan sampean remehkan gitu lah. Saling memaafkan dan mempunyai penglihatan yang baik dan menyukuri nikmat, kemudian senantiasa syafaqah mesakne karo kancane sing mungkin orang yang enggak mampu, yang sing boten patek gadah atau mungkin belajare angel ya diemong lah, dirangkul ben piye carane biar belajarnya biar mudah dan seterusnya. Cara nek kancane sing rada dipenggayan sing lanang digolekne, ora malah diblocokne ngono. Enek info loker ah, ndek enek ngono, weh malah diblocokne. Nah. Wa innama tatahaqqaqu lan angin pastine dadi nyata apa mahabbatullah bimutabaati kelawan anut maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Likauli krana pengendikane Gusti Allah taala sing rupane kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ali Imran. Kul ngucapo sapa sira wahai kekasih Gusti Allah, ing kuntum lamun ana sapa sira iku ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbuna padha demen sapa sira kabeh Allah ha ing Gusti Allah ya fattabi'uni mongko anuta sapa sira kabeh ni ing ingsun ya yuhibbukum mongko demenkum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah wa yaghfiran ngapura sinten Gusti Allah lakum maring sira kabeh dunubakum ing pira-pira dosa sira kabeh. Kalau kita cinta kepada Allah ya kita harus cinta kepada Rasul. Ora mek cinta karo sing diciptakne Gusti Allah tok tapi ra kelingan karo Kanjeng Rasul iki. Nah iki. Kelingane mek karo perkara sing didadekne Gusti Allah karo dhek tok tapi ra kelingan karo Kanjeng Nabi. Lah cinta karo Kanjeng Nabi carane piye? Ya melu Kanjeng Nabi. Fattabi'uni melu Kanjeng Nabi, melu dawuhe Kanjeng Nabi, ajarane Kanjeng Nabi. Seneng solawat lah. Nah, lek wis adewe seneng Kanjeng Nabi, melu tindak lampahe Kanjeng Nabi, insya Allah oleh Allah juga dicintai. Lek wis dicintai Gusti Allah, kabeh urusane dhewe penak ning kono. Lha sing gawe lho, wis cinta apa meneh sing digawe ya to lah. Melu dhewe malahan. Arep imbuh ping 4 ya gampang ngono kuwi, aja. Wasamina asara uta kang kaping 18 sing wedok ndak trimo. Wasamina asara uta kang kaping 18 iku ayudima yen to nglanggengi sapa alim ala khirsa ing lobo alas diatil ilmi ing ngatasi oleh nambahi ilmu wal amali lan nglakoni bagus bimula zamatil jiddi kelawan oleh ngelanggengi utawa netepi oleh netepi mempeng utawa tekun wal ijtihadilan tegese nemen-nemeni wal muwadho batilan ngelanggengi ala wadho ifil auradi ing ngatasi pira-pira wadifai pira-pira wirid minal ibadati saking ibadah qiraatan saking arah maca wa iqra'an lan macaake wa mutolaatan lan mutolaah utawa sinau wa muzakaratan lan ngeling-ngeling wa taklikon lan nakliki utawa gawe keterangan tambahan wa hifdzon lan ngapalake wa bahsan lan bicara. Sebagai seorang yang ahlu ilmi, hendaknya kita harus senang untuk senantiasa menambah pengetahuan, terus senantiasa berbuat baik, melakukan amal soleh, dengan senantiasa bersungguh-sungguh mempeng dalam hal apapun. Kemudian juga harus punya wadifah atau ibadah khusus, wirid khusus yang dibaca setiap harinya. Baik ini kita membaca atau kita membacakan, bentuknya itu maca utawa pas nalika macane kitab utawa sinau dhewe dan seterusnya. Wala yudayyi ulan ora niyak-niyakake sapa alim sayan ing suwiji-wiji min auqati umrihi saking pira-pira wektune umure alim bi ghairi ma ing dalem sakliyane perkara huwa kang utawi ma iku bisa dadi kelawan bebenerane alim minal ilmi sangking ilmu wal amalilan nglakoni bagus ilama angin perkara labud kang ora kena ora minhu sangking ma biqadri darurati kelawan kira-kirane darurat min aklin sangking mangan wasyurbin lan nginum au naumen utawa turu au istirahatin utawa istirahat lil malalin krana males au adai hakin utawa nekani au adai haki zaujatin utawa nekani hae bojo au zairin utawa ziarah
au tahsili kutin utawa ngasilake panganan pikuatan mimma sanging perkara yahtaju kang butuh sapa alim ilaihi maring ma auli alamin utawa krana lara au ghairi utawa liyane alam mimma sanging perkara ya ta'addaru kang angel ma'ahu ing dalam sartane ma apa al istighalu ketungkul. Ya intinya jangan sampai menyia-nyiakan waktu kita, umur kita untuk hal yang enggak bermanfaat. Kalau sampean fokus kerja itu ya kuwi sing sampean pengne. Sampean pengne. Ya kala-kala ngaji barang ben atine gak mati karena dawe Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali niku di dalam kitab Wasiatul Mustafa, lek tiyang selama 40 hari tidak pernah mendengar ilmu niki atine koyok mati. Koyok cara omah, cara gedung ngono badangen ngono. Jadi suwung. Eman-eman lah. Jadi jangan sampai selama 40 hari kita tidak pernah mendengar dawe ulama, enggak pernah mendengar isi kitab. Ya minimal cara sampean buka Gus Baha ngono kae ora apa-apa lah. Atau ulama-ulama yang sudah berkompeten itu sampean buka di YouTube, cara enggak iso ngaji ndilalah, enggak apa-apa. Sing penting krungu dawe ulama ben atine enggak peteng. Karena ketika kita mendengarkan dawe ulama niku menjadi alarm bagi kita. Menjadi alarm yang nanti fungsinya sebagai penghalang ketika kita ingin melakukan sesuatu yang tidak benar. Jadi kudune ya mencurahkan semua waktunya untuk ilmu kalau dia memang ahli ilmu. Lek cara wong kerja ya wis fokus kerja ora usah dolanan liya-liyane sing gak manfaati. Tapi cangkruk ya ora apa-apa, golek hiburan, istirahat ya enggak apa-apa. Karena lek cara amen kerja ya boyoke potel barang ning ngono. Atau kalau yang sudah punya keluarga yo bojone yo diparani barang, dijak omong-omongan, ora mek ditinggal ngaji ya yo enggak oleh ngono kuwi. Wa kana lan ana sapa ba'dhum sebagiane ulama iku layat roku ora ninggal. Sapa ba'dhum adarsa ing belajar li urudi marodin krana anyar tekone lara khafifin kang enteng. Balkana bali ono sapa ba'dhum iku yastasfi amrih waras sapa ba'dhum bil ilmi kelawan ilmu iki angel ya dhewe wa yastagilu kok amen keplesnya jane iki wa yastagilu lan ketungkul sapa alim bihi kelawan ilmu biqadri imkani kelawan kira-kirane kongang bakot kolan teman-teman dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh innamal a'malu binniyat ing lafat innamal a'malu binniyat innamal a'malu angin pestine utawi sae pira-pira amal iku binniyati tergantung kelawan pira-pira niat yuli anna darajatal ilmi krana temen sedune derajati ilmu iku darajatu warasatil ambiyai derajate pewarise pira-pira nabi walatana lan ora bakal merkoleh sapa sira almaali ing pira-pira keluhuran ila bisyakti angfusi angin kelawan ngebotake pira-pira awak wa fi sahihi muslim iku tetep ing dalam kitab sahih Muslim an Yahya bin Katsir dan riwayatake saking Yahya bin Katsir pola dawuh sapa Yahya bin Katsir la yustata'u ora den kuasani opo al ilmu biro hatil jismi kelawan lerene awak utawa kepenake awak wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis khuffatil jannatu bil makarihi utawi lafat khuffatil jannatu bil makarihi khuffat den kapung atau den upengi den ubengi ya kena apa jannatu suwarga bil makari kelawan pira-pira perkara kang den sengiti. Jadi lek ceritane mbiyen dikisahkan sebagian ulama para wali riyin niki tidak pernah meninggalkan belajar. Bahkan
Walaupun dhek loro lah, dhek loro titik langsung gawe surat izin titipne kancane gitu. Sekolahan ngono. Loro titik udunen cuwili kena jerawat loro ning bathuk wis izin gak sekolah. Nah iki. Loro titik izin mulih gitu. Wah. Nah kan lek ulama riyen niku carane nambani nggih kalih ngaji. Bahkan pendiri Pondok Pesantren Lirboyo Mbah Yai apa Al-Maghfurah Yai Abdul Karim kan nggih wonten sakupami sakit niku beliau carane golek tombo piye maca kitab. Maca kitab dari tombo ade maca kitab tambah loro gitu. Asine yo ora yo mek gayane ae lho. Ora nyekel kitab yo nyekrol HP yo betah ae lho. Nggawa nyekel buku pelajaran 2 menit lho. Sumpeke 2 dino gitu. Tapi lek nyekel HP enek petang jam mripate ambek ceplok ya ndak mumet nek ngono. Ya apa ora ngono kuwi. Iki gawe reel barang, cek gawe video ning TikTok malah masalah cah saiki ini. Ora apa lah. Ya aja nemen-nemen sing penting. Ya pengaku kudu ngaji. Kenapa kok demikian kita kudu bersusah payah soalnya latanal al-ma'ali ila bisakil anfus. Dalam hal apapun nek dhewe Mbah Yai Mahrus dalam hal apapun nek sampean pengen sugih ya kerja sing mempeng. Nek pengen pinter ya sinau sing mempeng. Karena biqadil kadi tuk tasabul ma'ali. Kesuksesan yang luar biasa itu tidak akan diraih kecuali dengan kepayahan yang luar biasa. Iku dawe Syekh Al-Jurjani teng kitab taklim teng Nadhum ini. Jadi biqadil kadi tuk tasabul ma'ali. Jadi bahagia sing ugal-ugalan itu tidak akan diraih kecuali dengan kangelan yo sing ugal-ugalan. Nek dawuh teng Sahih Muslim la yustata'u al ilmu bi rahatil jismi. Ilmu ini tidak akan bisa diraih dengan cara enak-enakan. Ya kudune rekoso lah. Kalau sampean sekolah iku ya kudune rekoso sinau, rekoso nggarap PR. Saiki kan wis penak kabeh. Nek nggarap PR ora saiki sekolah wis renek paling yo. Ora tahu digarap apa baterai. Dan di dalam hadis surga itu dikelilingi hal-hal yang tidak disukai. Jadi surga itu eneke dikelilingi perkara-perkara sing enggak disenengi ning pinggire surga. Yang ade pengen milih ning pinggire surga, apa milih surga? Milih surga apa ora? Surga to milih mestine. Nah iya. Makanya ya kudu rekoso. Makanya teng enten dawuh adunya niku sijnul mukmin wa jannatul kafir. Adunya iku sijnul mukmin wa jannatul kafir. Jadi dunia itu penjarane wong mukmin. Orang Islam ning dunya kudu rekoso, enggak oleh reno-reno ya ora oleh molimo. Ora oleh medok mendem main dan seterusnya niku. Tujuannya nopo ya tujuannya ya ben adewe oleh surga. Muga-muga oleh surga kabeh lah. Pokoknya sampean iman ora sirik itu insyaallah bakal surga. Iki tenanan kuwi janjine Gusti Allah ngoten niku. Iman sing penting. Aja sampai lock out lho ya. Mosok aneh asik ngarep lock out iki. Gandolono win wakila den dawake sira ngale rupa siir. Turiduna ngarepake sapa sira kabeh idrakal ma'ali ing. Turiduna ngarepake sapa sira kabeh idrakal ma'ali ing nemu pira-pira kamulyan rohi sotan khalih keadaan penak. Walabud dalan ora kena ora duna syahdin ing dalem nalikane amrih madu min abarin nahli saking entupe tawon. Jadi ada sebuah syair, andaikan kalian mengharapkan sebuah kemuliaan dengan cara yang mudah, dengan cara yang ringan, pengen sugih ngeslot, enake slot melarat ora slot sugih ngono kuwi. Jadi gak ada al-ma'ali atau kejayaan itu diraih kecuali dengan kepayahan. Ya kudune rekoso. Cara kerja ya kudu kerja keras. Ora nek kok instan terus depo enek 10 juta ibae jeleput ya ora enek iku. Akeh jelepute lah timbang sugihe. Lek pengen ring apa? Kalau kekayaan toh
atau kemuliaan yang ringan-ringan biasanya caranya nggak genah, lu sampean roh dhewe lah. Bahkan diibaratkan kalau orang pengen madu, pengen oleh madu itu mesti ngrasakne entupe tawon. Ora Pak, saiki nek madu rasa sasetan. Lha kok pahami ngono ya ora. Pabrik iku apa gawe ya mbiyen ngerah tawone ning kandange. Engko dintai bagus ngene iki ora saiki nek sasetan. Mumet lek ngene iki. Jadi intinya lek pengen mulya dunya utawa akhirat yo kudu mempeng. Kudu tenanan kerjane, ora oleh igla-igli. Wa qala lan dawuh sapa Syafi'i Imam Asy-Syafi'i rahimallah. Amin Allahumma. Hakun iku temen utawa wajib ala ahli ilmi ing atase ahli ilmi. Bulugu goyati judi utawi teko katoke nemen-nemenine ahli ilmi fil istiksari ing dalem amrih ngekeh-ngekehake min ilmi saking ilmune ahli ilmi wa sabrulan sobar ala kulli aridin ing atase saben-saben perkara kang anyar teko duna tolabihi ing dalem nalikane utawa ing dalem arah-arah nupriye ilmu wa ikhlasun niyati lan ikhlase niat lillahi krana Gusti Allah taala kale maha luhur sinten Gusti Allah fi idraki ilmi ing dalem nemokake ilmune alim nason saking arah nasi wastin batalan saking arah ngalap dalile warug batulan demen ilallah gimaring Gusti Allah fil auni ing dalem nulungi alaihi ing ngatasi ilmu. Waqat qala lan teman-teman dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhris loba sapa sira utawa senenga sapa sira alama ing ngatasi perkara yan fauka kan manfaati apa maka ing sira wasna'i lan amriya ditulung sapa sira billahi kelawan Gusti Allah taala kalimah luhur sinten Gusti Allah. Tiang sing berjuang ning ilmu sing gelem ngulang, sing demen karo wong ngulang, sing mendukung tiang sing ngulang dalam hal apapun finansial, tenaga atau seterusnya, ini termasuk wong sing nulungi Gusti Allah. Jadi bagaimanapun bentuknya, lek kaitane karo ilmu, iki mesti mulya. Makanya cara dawuh Kanjeng Nabi lek awakmu iku kan kun aliman au muta'aliman, dadi wong alim utawa wong sing belajar lek enggak iso ya dadi wong sing ngrungokne. Lek panggang enggak iso ya minimal dadi wong sing seneng karo ilmu. Jadi pewenak lah. Sementing adewe seneng dukung karo wong sing golek ilmu, dukung wong sing nyebarne ilmu, iku insyaallah padha karo nulungi Gusti Allah. Lek wis nulungi Gusti Allah kabeh melu dhewe. Iku dawuh Gusti Allah kan ngoten. Ukhdumi man khodamani. Jadi ilmu niku dawuh ilmu ngomong lah kasarane ngono. Ladeno wahai dunya ya dunya ukhdumi man khodamani. Dunya tuhai dunya ladenono wong sing wis ngladeni aku, wong sing wis nulungi aku. Iku tenanan kuwi. Jadi lek wis babagane karo ilmu biasane donya yang melu dhewe. Wa tasya asar utahe kang kaping 19 iku ala yastan iku Allah yastan kifa yen to ora nyegah sapa alim an istifadima saking amrih perkara utawa saking ngalap faedah perkara layak la muhu kang durung ngaweruhi ing ma kang durung ngaweruhi sapa alim ing ma ora nyegah miman saking wong huwa kang utawi man iku dunau saandhape alim mangsoban saking arah derajate au nasaban utawa saking arah nasape au sinan utawa saking arah umure bal yakunu bali ana sapa alim iku harison wong kang loba ala faidati ngatasi faidah haisukanat ing dalam sekirane ana apa faidah
Fa innal hikmata karena temestune ilmu kang manfaat iku dolatul mukmini barang ilange wong mukmin. Yaltaki itu kang nemu sapa mukmin ha ing dolah haitsu wajada ing dalem nalikane nemoni sapa mukmin ing dolah. Sebagai orang yang sudah alim, jangan sampai kita itu tidak mau untuk mendapatkan ilmu dari orang yang dirasa derajate sak ngisore. Ketoke sak ngisore mbuh kuwi mau umure, pangkate utawa derajate luwih ngisor, sampean gengsi. Intinya enggak oleh gengsi. Kalau kita memang enggak tahu ya takon. Sampean enggak ngerti terusane ayat opo enggak ngerti sing apal adike sampean. Alah gaya aku teko adikku eman-eman iki. Ya kene sebagai kakak yo izin ya yo. Gengsi yo ora oleh ngono kuwi. Lah iki kudune yo jenenge enggak ngerti teko ndak apa-apa. Sing apal danar teko danar ya ndak apa-apa, ora usah izin. Terus walaupun tiang sing sampean tanglet niku lebih rendah dibandingkan sampean. Mbok mau nasape pangkate kayane adewe wis sugih, sing ngerti, sing pinter wong kere. Kok gengsi pas purane. Kayak dhuwit ora meneng dhek gitu. Utawa cah cilik, adewe enggak ora apa-apa, sing ngerti cah cilik. Semisal adewe lali lah, ada bacaan di Al-Qur'an iki hukumnya ikhfa apa iklab apa idhar. Sing ngerti adike sampean utawa ponakan sing cilik umur 7 tahun. Cah iki ngerti tapi tekok kok engko martabat saya hancur ini gitu. Akhirnya ndak teko, akhirnya panggah pekok, ya kan ngono to. Iki yo bahaya ngene iki. Sing cewek yo juga gampang gengsian teko ngono kuwi ya. Iki ora kok napa? Menyudutkan satu sisi yo enggak. Intine mbuh kuwi mau lanang wedok, aja sampai gengsi lek panjen dereng ngertos yo teko, ora apa-apa. Karena sudah dicontohkan oleh para ulama. Iki contohnya. Qala dawuh sapa Said bin Jubair. La yazalu ora gingsir-gingsir sapa arrajulu wong lanang iku aliman, alim. Mata alama ing dalam semangsane belajar sapa alim al ilma ing ilmu. Seorang laki-laki, seseorang akan tetap dikatakan sebagai alim selama dia mau belajar. Fa idza taroka mongko ing dalem nalikane ninggal sapa alim ata'alluma ing belajar wadona lan nyono sapa alim anau ing temen setuhune alim iku qadistagna teman-teman semugih utawa ora butuh sapa alim waktafalan ngalap cukup sapa alim bima kelawan perkara indau kang tetep ing dalam sandinge alim bahwa mongko utawi alim iku ajhaluma luweh bodho-bodhone perkara yakunu kang ana apa ma. Kalau ada orang yang sudah tidak mau belajar dan dia punya perasaan Allah wis cukup wis sakmene aku wis paling pinter sak cereme ini. Aku wis paling pinter sak kali cung iki, liyane pekok kabeh. Arep enek garapan sampean enggak iso, tekok kancane gengsi. Baiki aku enggak iso ngetok iki. Sing iso ngetok kae arep ngilih alat lho izin lho. Soale dhek sak ngisore ya iki ya ora oleh. Sampeyan yo padha ae sing wedok arepe napa kemawon nek sampean dereng ngerti tekok kancane aja isin. Engko gengsi. soale sing paling gede gengsine biasanya cah lanang kan ya pengalaman ini. Cara aku enggak ngerti tekok danar ning ati ya isin jane. Nah iki piye wacane ikhfa apa iklab nar. Gayamu ra krungu nar. Jadi yo asline izin tapi piye neh jenenge ra ngerti adewe yo memposisikan sebagai orang yang enggak tahu dan anak kecil itu sebagai orang yang lebih tahu. Yo ditekoki ora apa-apa tekok adik sampean. Dik ngene iki carane piye? Tekok garap matematika semisal sampean lali, jenenge wis tuwek yo lali barang. Kok tapi dia menganggap ilmu wis cukup, maka secara hakikat dia itu orang yang paling bodoh. Wa angsyada lan nembungake sahabatul Arab sebagiane wong Arab walaisal amatu la suali wa innama tamamul amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi amatu lusukuti alal jahli walaisalan ora ono apa amatu utawi
Sapa al ama wong kang wuta iku tula suali wong kang akeh takoni. Wa inna matamamul ama angin pastine utawi sempurnane wuta iku tulus sukuti akeh meneng utawa dawane meneng alat jali ing atase kebodohan. Wa kana lan ono sapa jamaatun golongan minas salafi saking ulama salaf iku yastafiduna padha amri faidah sapa jamaatun min tolabatin saking pira-pira santrine as-salaf ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku indam ing dalem sandinge as-salaf wasokhalan sapa riwayatu jamaatin riwayate golongan minas sahabat saking sahabat anit tabiina saking pira-pira tabiin cara dawuh syair wong wuta kuwi duduk wong sing kakean tekok kae arepe nganan ning ndi arepe maju ning ndi arepe ngiwa ning ndi bukan orang yang seperti itu yang banyak tanya melainkan kebutaan yang sebenar-benarnya buta adalah mereka yang diam di atas kebodohan. Iki dawuhe ulama ngonten. Lek enggak ngertos gitu kok. Bahkan para wali rumiyin, para ulama rumiyin lek enggak ngerti ku tekok santrine mboten izin ngono. Nduk iki carane piye? Cara lali tekok enggak apa-apa. Jangan gengsi. Kadang merasa paling pinter wegah tekok. Ini mboten napa-napa lah. Dalam hal apapun nih, enggak usah gengsi tekok. Lek sampean ora ngerti, ora gelem tekok, ya wis akhirnya ora muda apa-apa. Mek muda kemlelete tok adewe, iya toh? Muda itu tok, tapi tidak menambah pengetahuan kita. Wa ablagulan luwe banget mindalika tinimbang saking jamaatun min salaf sing yastafiduna ke mau qiraatun nabi utawi mau se kanjeng nabi ala Ubayyin bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab rahimallahu taala amin Allahumma wa ablagulan iku luweh banget-bangete qiraatun nabi utawi mau terkipe sing bener wa qala lan dawuh nabi amaroni perintah ing ingsun dan Allah Gusti Allah an akroa ing yen to maca sapa isan alaika ing atase sira maca lam yakunil ladina kafur ing ayat lam yakunil ladina kafur sekelas kanjeng Nabi ini membacakan ayat kepada Ubay bin Ka'ab la adewe rasul ya duduk nabi ya duduk jelas ora ngono wali ya duduk tekok kancane izin aja sampai terus sampean ning sekolah enggak iso nggarap atau dimanapun di kerjaan tidak bisa mengerjakan carane lali tekok mboten napa-napa. Neng pondok ya sami urung iso maca kitab jaluk sorokan kancane walaupun kancane luwih enom gak apa-apa. Kala dawuh sapa ulama pira-pira ulama min fawaid idihi setengah iku setengah saking pira-pira faidahe loncat lagi mboten ya? Waqalan dawuh sapa ulama pira-pira ulama dawe min fawaidi ing lafat min fawaidihi maknane min fawaidi iku setengah saking pira-pira faidahe ilmu ana utai temen sedune kelakuan iku layam taniu ora nyegah sapa al-fadilu wong kang utama minal ahdi saking ngalap ilmu anil mafduli saking wong kang den ungguli. Lah iki dawe ulama termasuk faidah ilmu lek wis wong duwe ilmu itu bahwasanya orang yang lebih mulia ini tidak akan enggan untuk mengambil faedah dari orang yang di bawahnya derajatnya ning ngisore. Wa qala al-Humaidi wallahu a'lam bishawab. Jam piro to? Walah. Kok wis setengah 10 pisan. Gak kerasa ya, Cah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke piro ndek iki? Hadis ke pinten? 6 nggih. 7 nggih.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini amin. Al hadis sabi utai hadis kang kaping itu an Abi Ruqayyah cinarita saking Abi Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala an. Amin Allahumma. Anna nabiyya temastune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ad-dinu utawi agama iku an-nasihatu ngarepake bagus. Kulna mongko ngucap sapa kita, liman kaduwe sinten? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, lillahi kaduwene Gusti Allah, wali kitab lan kaduwe kitabe Gusti Allah, wali rasulih lan kaduwe utusane Gusti Allah, wali a'immatil muslimina lan kaduwe pira-pira imam utawa pemimpine pira-pira wong muslim, wa amma dilan pira-pira wong awame muslimin. Nasihat itu maksudnya mengharapkan kebaikan. Nasihat kepada Allah berarti adewe yakin. Yakin kali Gusti Allah niku wonten gadah sifat yang paling sempurna dan terhindar dari sifat-sifat yang kurang. Terus maknane nasihat ning kitab nggih maksudnya percaya, mengimani terhadap kitab. Nasihat teng Rasul nggih sami. Manane membenarkan bahwa Rasul itu adalah utusan Allah dan seterusnya. Dan untuk nasihat kepada pemimpin umat Islam berarti kita membantu mereka di dalam melaksanakan perintahnya, mensukseskan programnya pemerintah itu disuksesnya programnya ulama ditentang itu termasuk nasihat li a'immatil muslimin. Nah untuk orang-orang awam apa nasihat untuk mereka berarti yo ngandani lek saumpama keliru. Al hadis samutai hadis kang kaping 8 an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah temastune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olah dawuh sapa Kanjeng Nabi. Umirtu den perintah sapa ingsun an uqatila ing yen to merangi sapa ingsun annasa ing manungsa hatta yasyhada sehingga nekseni sapa nas an ing temen sedune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud rupane ilallahu angin Gusti Allah wa anna Muhammad dalam temestune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah wa yuqimulan jumenengake sapa nas as-sholata ing salat wa yu'tulan nekani sapa nas az-zakata ing zakat fa idza fa'alu monggo ing dalem ari kalane ngelakoni sapa nas dalika ing mengkono-mengkono yasyhadu ila akhirih yang usimu mongko den reksa sapa nas mini saking ingsun dima'ahum ing pira-pira getihe nas wa amwalau lan pira-pira bondone nas ila bihaqil islami angin kelawan haki Islam wa hisabum khalih utawi hisabe nas iku Allah taala ing atase Gusti Allah taala. Lek wis kadung login ya wis iku koncone kabeh, tidak boleh dibunuh, hartanya tidak boleh dijarah. Al hadits tase utai hadis kang kaping 9 an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu taala anhu min Allahumma ola dawuh sapa Abi Hurairah sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalid dawuh sinten Rasulullah ma utai perkara nahaitukum kang nyegah sapa ingsun kum ing sira kabeh anhu sangking ma ya fajtani buhu mongko ngedono sapa sira kabeh hu ing ma wa malan perkara amartukum kang perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh iki kelawan ma ya faktu mongko nekanono sapa sira kabeh minhu sangking ma mas tatoktum ing dalam selagine kuwasa sapa sira kabeh fa inna ma ahlaka mongko angin pastine ngrusak alladzina ing wong akeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh apa kasratu masailihim
akei pitakone alladzin waqtilafum lan sulayane alladzin ala anbiya iki mengatasi pira-pira nabine alladzin rawahum riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim Imam Muslim. Intine di dalam agama Islam cara enek larangan iku kudu ditinggal, ora enek toleransi. Tapi lek terkait perintah salat, zakat, poso, lek kaitane perintah, salat kan diperintahkan, poso kan diperintahkan gitu. Kewajiban-kewajiban semuanya diperintahkan. Iku longgar, dilakoni semampunya. Lek salat enggak kuat ngadeg ya salat karo linggo, lek salat zakat karo linggo ya wis karo turu. Lek karo turu enggak kuat isone kedap-kedep, lek enggak kuat salat ono. Iki baru. Lek wis enggak kuat mati berarti. Tapi lek kaitane karo larangan, iku agama Islam sangat ketat. Yo enggak oleh ditinggalin sama sekali, enggak oleh dilakoni sama sekali. Kalau enggak oleh zina, yo aja diakali, ora popo. Ini darurat pisan, ya enggak boleh. Gayane ini ta'arufan, tibake yo mek gendaan ya. Oke ngono kuwi. Ya iki introspeksi ngono lho, iki ora tinggi ngandani sapa lho enggak, ya ben adewe sadar kabeh. Lah kan cek nom kabeh. Al-Hadisul Ashir uta yang kaping 10. An Abi Hurairah ta, cinarita sange Abi Hurairah radhiyallahu taala an. Qala dawuh sapa Abu Hurairah. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah tamasdune Gusti Allah taala halimah luhur Gusti Allah iku thayyibun dat kang bagus. Layak balu kang ora nerima sapa thayyib ila thayyiban angin perkara bagus. Wa innallaha tamasdune Gusti Allah iku amara perintah sineng Gusti Allah al mukminina ing pira-pira wong mukmin bima kelawan perkara amara kang perintah sapa Gusti Allah bihi kelawan ma al mursalina ing pira-pira utusan. Dari Abu Hurairah beliau meriwayatkan bahwa Rasulullah itu pernah berkata Allah itu zat yang maha indah dan tidak akan menerima kecuali keindahan. Allah kuwi zat sing suci, tidak akan menerima kecuali sesuatu yang suci, yang baik. Makanya sedekah gawe bondo haram ya enggak akan diterima. Nyapa soalnya Allah itu zat yang baik dan tidak akan menerima kecuali perkara yang baik. Wa innallaha faqala nuli dawuh Allah taala ya ayyuhar rasul hi iling-iling pira-pira utusan kulu ma'ammo sapa sira kabeh minat thayyibati saking pira-pira panganan sing halal wa malulan nglampaono utawa ngamalo sapa sira kabeh solihan ing ngamal kang bagus wa qala lan dawuh sapa Allah taala ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin kulu padha mangano sapa sira kabeh min thayyibati ma saking pira-pira halale barang rozakna kang wis paring rezeki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Sumadza karo nuli nutur sapa Kanjeng Nabi ar-rajula ing wong lanang yutilu kang dawaake sapa rajul as-safara ing pelungan. As'atha halih wong kang duel-duel rambute terus saiki gimbal ngono kae lah. Agbara tur kang bleduken dekil lah terus saiki bahasane sapa rajul yamudu kang dawaake sapa rajul yadi ing tangan lorone ya rajul iso rodul lho yadi ing tangan lorone rajul ila sama maring langit ya rabbi ya rabbi ya rabbihi pangeran ingsun ya rabbihi pangeran ingsun. Jadi nek wong lanang sing rambutnya gimbal terus pakaiane ya ruweget bleduken dia berdoa seraya menengadahkan kedua tangan nih ngene ndonga ngene ning langit terus ngomong ya Rabbi ya Allah tapi wamat amu khali utawi panganane rajul iku haramun haram wa masrabu utawi inumane rajul iku haramun haram wa hudialan den pakani sapa rajul bil harami kelawan perkara haram fa ini mongko temestune ingsun
iku yustajabu den sebandane sapa lahu rajul rawahung riwayat yang hadis sapa muslimun imam muslim. Intine cara pengen dongane sampean mandi amale sampean saleh iku kuncine ning daharan ning panganan. Panganan ngati-ngati tenan. Soalnya panganan haram iku mlebu weteng wangel. Atine iku arep nampa perkara apik angel, atine yo mare mati yo nyeretne rezeki. Dongane yo angel terkabul. Nah terus kadung tahu piye? Ya wis tobat iku jenenge kadung piye ya wis tobat di istighfari. Al-hadis al-hadi asyara wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.